Kala mangsane krungu tembung wong kok lali wetone. Wetone kuwi karepe metune. Golonging tembung kang dikarepake kuwi metune saka Jawa, dilairake saka bumi Jawa. Ning kok lali Jawane. Tembung mau nyimpen wewadi marang kalimpating basa. Wong Jawa lali Jawane, wong Jawa ora Jawa kuwi tegese stres utawa kena disebut edan, waleng, bingung, linglung, pengung lan sak piturute. Awit wis ora Jawa. Ilmu Jawa kuwi mawa wewaton. Wewatone memayu hayuning bawana. Kamengku teges ngayomi sekabehing pramakluk kang urip kumulip temumpang bumi iki. Dene tegese ilmu, inti sarining laku bisa madangi para umat. Umat kuwi makhluk kuwi titah kang cinipta marang Dating Gusti Kang Maha Yekti. Tansah bisa angon ing mangsa kala budayaning jiwa raga solah tingkah budi pekerti udanegara tabri dijaga lan direksa aja nganti mungsuhi mring wong liya. Tembunge bisa mawas diri mulat sarira hangrasa wani kabeh mau kalebu perangane piwulang guna lawan sekti kudu wani andhap asor. Jejering kitab mangane Harki wis nyebutake sapa kang weruh ing badane kuwi wis mesti ngerti marang dununging Gusti. Sapa kang weruh ing Gustine kuwi mesti wis weruh marang badane kabeh. Ya kuwi kang sinebut ilmu panunggal. Bisa tetunggalan ing antaraning kawula lan Gusti krana wis sembada ngiket marang ubaling cipta rasa budi karsa wis bisa nyirep ubaling pancandriya.